إلى هدنا مصطفى مقامات صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم والأولياء والصحابة والتابعين والملائكة المقربين سيدنا عبد القادر الجيلاني وبركاته أهل سعيد سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إياك نعبد وإياك نستعين sekalian kecat yang resi dinten pitu nagasa kalau dinten Senin lagi kangge setahun lagi syukuran nanti kelahiranipun Takesia Maitri Musta Fikri mugi-mugi Gusti Allah tansah nyuwun saking ngantos saderengipun sabab malih bersani dumateng Napesia kali awal tansah diparen kekuatan iman Islam selamat ing alam akhiratipun sabab malih bersani juga Napesia mugi-mugi kali Allah tansah mituhi dumateng perintah-perintah Allah lan nepi laranganipun Allah mulai awal hingga saderengipun sabab malih bersani dumateng Napesia mituhi dumateng perintah-perintahipun bapak ibunipun marut minurut ngantos saniki ngantos saderengipun sabab paling bersani digolong putri ingkang salehah dipun slamet menuju ing akhiratipun dipun paring rezeki ingkang kathah kalal biur rukun jaya warganipun sabab paling bersani dumateng para nabi para wali para awliya syuhada pramila dipun bukteni wau kersa tansah kagungan ingkang saniki ngantos sabab paling bersani dumateng Kanjeng Nabi Rasul Sakgarwa putra sekapat sampun Usman Umar Sayyidina Ali pramila dipun bukteni wau kersa tansah kagungan ingkang saniki ngantos sanipun sabab malih bersani kasetipun kangge kalihatan dipun kabulaken saniki ngantos ingkang sanipun sabab paling bersani dumateng anggen menggoni bali werti griyanipun lujeng saniki keprabene sarta keberkahane satana pun saya sajang wedha tanjus jamat sunnah sampun anggitan sekalian a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim hamdan zakirin hamdan ya rabbana alhamdu wa jalali wa jalali Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Muhammad Allahumma kulli nabi wa walidayya wa Muhammad sayyidina Aizamu bil minna wa minna muslimin ba'dimat alayya wa amin ya qadiya qadar rahmat ya rahmat amin Allahumma nasta'inna wa na'budu sajadina wa sajadina bil minna wa rahmatan bil rizqina wa ta'ala Allahumma minna wa minna maut wa rajatan min an-nar wa panjang sabar wa rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin bidalahul fatihah alhamdulillah alhamdulillah ya rabbi agar kata wabillahi taufiq wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pun no apa yun nanti ang namin na Allah ini oh ya amin pinter ya pinter ya nah amin sa orang ambil Oke dulu patingan dulu Yuk sini sa. no Ke bapak yuk sini. kembang Ayo sini ke bapak. Nakal dulu Tilarnya awam irungnya
Anu baterai. Kak ngantuk. Oh. Ya, wes. Nih, apa mulai pesa? Bismillah, pesa. Sehat-sehat ya. Tambah pintar ya. Tambah cantik. Tambah gede, tambah pintar. Bismillah, nggak boleh nakal, pesa. Oke? Stop, Amin. ayo. Alhamdulillah. Ya, semoga sing di. Nume cok ana. Ya.